Masake dina iki cukup simpel wae ya, Cah. Aku apene masak tumis labu siam dicampur wortel. Lah untuk wortele iki tak irisi memanjang dawa kotak-kotak kaya korek api ngene iki. Lah untuk labu sieme iki mau aku wis tuku wis bar kethokan kaya ngene dadi penak wis ora usah kesuwen ngethoki. Lah kini aku mau tuku rong buntel, mari ngono terus diumbar resik disingkrehno dhisik. Lah kanggo bumbune iki aku ana bawang bombay sing tak rajang-rajang, terus ana bawang putih, bawang merah, karo cabe-cabean, cabe merah ya cabe rawit. Lah nek wis terus tak angkrongno wajan ning dhuwur kompor, tak gongso dhisik ana bawang bombay, bawang putih, bawang merah digongso nganti layu ambune wangi baru dicemplungi lomboke. Lah nek wis lomboke wis gak langu baru dicemplungno labu sieme karonan wortel, diaduk-aduk disori banyu sithik wae gawe kok ngresepno bumbune karo ben supaya empuk sayure. Lah kanggo seasoninge bumbu-bumbu cintane ana uyah, saos tiram, karonan gula ben tambah manis semanis diriku, aja sampe lali gulane ben keri ya, Cah. Lah mari ngono terus diaduk-aduk dimasak nganti sayure iki mau empuk. Lah nek wis mateng iku siap dientas, wis siap disajikno ning ngene jero mangkok wis kena digawe madang. Lawoke iki mau aku ana ndak dadar karonan tempe goreng. Lah iki lah tumis labu siam campur wortel sing rasane bener-bener wituh tenan.